Geger, Gong. Geger piye? Ndara Janaka didhawuhi Ndara Kresna supaya nyemplungke Ndara Abimanyu ning Kali Gangga. Lah iki kok ya dalam kowe dalam bondo Ndara Gatotkaca. Lah ten mlayu ngetiki ngener nyang kali ke ku gak ya dicemplungke. Rama lepat kula menapa Rama rasaku kan lambe kowe mbeset raine wong gerak nyalon senopati kena ning mentara karo dulurmu dhewe meleka mripatmu Abimanyu mati sekawit sing bopong diapurmu adine Mutyar kowe mung mentheng Gatotkaca iki sampeyan pripun? Nek pun nyemplungke anake mak plung terus dibondo tangane nganti kare hab pun lega ati sampeyan. Men. Lah nek pecah pripun? Manak neh. Apa sing iso? Ndara Rimbi pun tuwek, wadahe bayi pun ngalih ning cengel. Adek anak ora rasane kok molo-molo seset. Jare mau sing ngomong Punakawan. Abimanyu dikuyuk buta. Ditulungi Gatot Joko Gegana digawa munggah nang weruh-weruh jlamprong nemokke Abimanyu. Wis mati. Mau sing gawa Gatotkaca. Padha-padha kabeh satriyan nyalon senopati mosok Gatotkaca mentala karo adine dhewe. Lho Sik to. Gong, mbok di rene to, Gong. Aku nek karo wong sitok ki aku wis caturan. Sapa to? Kusnan to? Iso Kusnan neh. Ndara Gatotkaca dibondo tangane karo Ndara Werkudara jegurke kali. Lah, hai tekno nek anak murang sanak nek ora jegurke kali piye? Nah aku ya rame anak. Cantrik-cantrik bareng taleni cemplungke kali. Areng gua apa? Ya aja ngono to, Gong, diwangi kok malah. Pripun niki mungkin pripun? Sakarepe. Mengko yen to pancen Gatotkaca ora mateni Abimanyu mesti ning dalan. Ya dikepiye-kepiye wong awake iki ya tau diwenehi dhuwit karo Ndara Gatot to, Kok. Kuwi nek Ndara Gatot ditaleni terus cemplungke kali ngantek haup-haup ngono ki terus rasamu ki piye? Ha, mongko kowe iki ben sore ditukoke lawuh. Heh. Lah terus aku kon ngopo? Hayo ngopo-ngopo? Oh jenenge sehidup semati. Terus aku kon jegol ngono dapurmu aku ora iso nglangi. Lho, aku iki ning mburi kok eruh kowe nglangi. Wong aku ora nglangi kok aku nggawa ganjel. Nglangi kok ganjel wis ora. Hei Jegur. Mah adem aku ki mau adem nyemplung. Lah dapurmu aku yang jegur rek. Lah diomongi aku ora iso nglangi. Bokian pangkem. Lolo.
Cangkeme Bagong kok nggon pelok kok dilolole-lole. Ora iso lole. Mula tok atiku ora penak. Kae kok Gatotkaca kok kemambang. Putuku kemampul ning tangane kok ora iso obah. Gatotkaca, Gatotkaca. Yesus kok bantermen banyune bantermen masa kok seton jegur banyu tak gantole sikil saka pinggire Ndi Andra Lambo Landono gak ndi Gela aku roh nang kono kae lho Ketoke dintaske karo sapa kae sing putih-putih iki sapa Hah Ya Seta Anu mancang Kowe iki aja mangsuli wong delok ora mentek-entek kebul ae. Kayak kebul kaya rokok ya. Rokok wong saiki anyar kok wah sore rokok. Sabda muridmu kuwi. Tuku lerane ayo lek mentah yo delak pajak mentah yo mentah sik kae mau dicethakke Ndara Seta apa udu lha nek ngono kuwi ya Seta to kae ayo mentah iso ora aku ora iso nah ngono wong ki kala-kala njegur banyu ngono lho kok wedimu karo banyu ora ilok aku ndake kayak gini ayo ya gini, copot urang kok nyokot nyokroki bokok Kang samal pamoring sukma iki lakon napa Gatotkaca? Kula piyambak ugi mboten ngertos Eyang. Kok ora ngerti? Sing ngertos kula. Kowe ngerti, Petruk? Iki ngertos. Kula nggih ngerti. Ning kula mboten ngajeng crita. Kula majeng mendel mawon. Aku kan biyen nek roh apa-apa aku meneng ora tak kandhake.
Piye Petro? Piye ngenten niku? Mosok iki awake dhewe cerita ping pira to kok? Nyet nek ganti wong ku ya kudu diceritani lha apa ngerti. Kok rumangsane sing ngerti kok kowe. Ngeten lho. Lho ndherekaken Ndara Abimanyu. Iya. Ndara Abimanyu nang raja lah dikrubut kali buta, duka buta keng pundi mboten cetha lho. Lah ditulungi kali Ndara Gatotkaca. Wah. Kapan kuwi? Rumangsaku aku mau kaya ora samberan. Ning niki wong patecangamu mboten medal. Ora. Kura-kura rumangsa nulungi Abimanyu sing dikeroyok buta. Tenane? Iya. Eyang lampan kados ngaten cethanipun. Ndara Abimanyu niku weruh-weruh ditemokke kali Ndara Janaka pun sedo. Ngaten lho. Lah wong kula wau nderekke ning gandeng pun ditulungi Ndara Gatut, mestine nggih pun raharja. Lah kula wangsul ketemu Ndara Janaka, ditangu Petro, lah Ndara Abimanyu ndi? Hamun dibeto kali Ndara Gatotkaca ngoten. Lah kok bareng ayo derekno aku, lah kula ngetutke kok moro-moro nemokke layone Ndara Abimanyu. Lah niki ora terus dibeto teng Praja Ngamarta. Enten mriku nggih geger ngaten wong Ndara Abimanyu mati. Lah sareng kula crita werna-werna nek sing nulungi Ndara Abimanyu, Ndara Gatotkaca niku weruh-weruh Ndara Abimanyu. Nuwun sewu seda niku Ndara Werkudara niku muring. Ndara Gatotkaca dibondo tangane pun seret teng kali jegurke kali Gangga ngaten niku. Critane ngono kuwi. Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang. Aku wis kandhe ngarep abot sanggane nggonmu bakal dadi senopati. Menawi mekaten wonten Surya kembar ana sing ngembari kowe. Le, kae mak klebat liwat kaya kowe ki sapa? Gatosan Gatotkaca sigra kana tumiling Nyaya kembar wani madani Ratu Pringgondani. Hayo Murgadi Salina. Iblis laknat, kowe sing wani membo Gatotkaca. Kowe ratu palsu. Murgadi atuten sandanganmu. Kowe sing jalani patine adikku Abimanyu. Palsu. Kowe sing palsu. Aku ora rumangsa mateni Abimanyu. Kowe setan alas ora minggat lebur kuandamu.
Pumasanya pratangga induyat amun-amun liraku mampang Bapak bundas tumbuk bentus laku muki keneng apa aduh Rama kula kepengin bantu Buma Stija kula membo Gatotkaca Rama lajeng mejahi Abimanyu nanging kula konangan Gatotkaca Rama oh alah nggih kok ya liwat dalan sing ngawur ngawu gawar nggih mbuh dadi kuwi mengko nggih leng-leng dhewe wangu-wangu mangu-mangu kong kanduhan rimang menika sinten aku Harya Seta kowe Bathara Nagaraja iya Raden kawruhana saiki ora ana rebut bener anane mung rebut luput anakmu Pertiwangga wani ngawu gawar mulang sarak mamak mripate ketutupan kelawan junggile pikire dene wis wani ngembari citrane putuku Gatotkaca dina iki bakal ndak jaluk ndak sowanake ana Praja Ngamarta dening diadili sing trep marang dosa bobot lan timbangane aduh Raden Malekung samadhi ing tepining benawi kang kanengge Sang Bathari Pertiwi sigra cakep saku juga nutupi baban hawa sanga linantik manjing madyaning Kang Bajra Irawana kang nali wis kalilungane rasa jati tumlawuh ana ingkang kumlebat ing wareh amarengi wudaring semedi banget orang ngira pun ibu ya nggih paduka pukulun Bathari Pertiwi bekti kula katriya ya Abimanyu tak tampa raos kula kados wonten ing alaming pasupenan sira pralaya kaliyan ing benawi tak ungkuli Cangkok Wijaya Mulya mekaten
Walu ya jati-jati temah nirmala kula. Apa sebabe mengkono nggih? Inggih waleh-waleh menapa rikala kula nganyang praja dipun krubut raseksa. Rumas kula kados dipun tulungi dening Kakang Mas Pringgandani. Namung kateman kula mboten mangertos. Ngertos-ngertos inggih sampun wonten ngarsa paduka Kanjeng Wa Betari Pertiwi. Aduh nggih. Dadi cetane sira mati nanging ora cetha sapa sing perjaya marang sira. Inggih Kanjeng Wa. Nyata laruta sangking yudha sang guru kula mutusa sang Sri. Tak gawa marang Praja Ngamarta. Ya mung pangadilan Praja Ngamarta ingkang bisa madhangake perkara iki. Miat langening kalang yuan aklara pandangun car paman Sengkuni nggih anak Prabu lelakon tundane sampun kewiyak siji-siji niki pripun Ngamarta badhe ngawontenaken sidang paripurna kagem pilihan senopati paduka enggal-enggal Rabasa kemawon. Inggih paman, kula suwun mangke menawi Gatotkaca ingkang dados para Kurawa katuran siaga ngerek gendera paprang paman. Ngamarta biyuki batang sayuta. Inggih ngestruaken dawuh Raden. Bata mirah ingsun rekoten waspada mijil tuku tanpa karya sangkarinen pekan Gusti wonten menapa menika ya? Nggih. Kowe ngerti Kresna iki IP-mu. Ya Pertiwanggana inggih menika IP kula. Ya iki sing membawana Gatotkaca sing mateni Abimanyu. Ya iki setan kowe. Menika Batari Pertiwi. Garwaku Yayi Pertiwi ing kene. Inggih sejatosipun kula ingkang maluyaken Abimanyu kentering marih mongko pejah.
Kulong kuli Cangkok Wijaya Mulya kateman Paluya jati-jati temah nirmala. Sing mateni Abimanyu dulurmu dhewe Pertiwanggana sing malih Gatotkaca. Tobat. Sinondrawati kula nyuwun pangapunten ayo mulih. Wong Gorado dadi senopati kok nganti do paten-patenan kok padune Pertiwanggana ki mbela Bama Nrakasura to. Kresna piye anakmu kaya ngono piye? Sapa sing to? Kula Bama Nrakasura ki Sitija. Oh, anakku nggih Bama. Sampun paduka Kanjeng Rama Dewaji mboten sisah ngendika menapa-menapa. Kula pun ngerti dayane ngati ndika. Wah. Kowe ora ngerti yen to bapa pamanmu Pertiwanggana. Kae wong licik ketoke bantu kowe nang nyingkirke anak-anak Pandhawa. Werkudara mengko dhisik ya nggih. Sabaro disabaro. Koko Prabu Ndrawati babakan pamiling senopati rening para satriya ingkang sami kepengin dados senopati ugi sampun jangkep. Bama ugi wonten Gatotkaca miwah Abimanyu sampun sawega mila. Rayipun namung nderek saking pamrayogi paduka Kanjeng Koko Prabu Harimurti. Nyanyi saking pangraosipun Kakang Ndrawati langkung utami bilih Eyang Seta kemawon ingkang netepaken adhedhasar kawicaksanan. Ya, pun Kakang Mandura ya rujuk merga Kanjeng Eyang Seta kuwi dudu wong traju tresna ning ya dudu Pandhawa. Eyang Seta sumangga Eyang ya. Pun Eyang saiki mbok percaya minangka wong kang mutusake bab pamiling senopati yen kabeh wis rujuk padha rungokno. Sayektine wong dadi senopati ku sak ora-orane kudu duwe dasar 5 ingkang sinebut Pancasara. Ya kuwi guna Sudira Susila Nuraga lan Wicaksana. Wawatekan kuwi kabeh kudu uga linambaran gedhening lelabuhan tumraping sakpadha-padha lan uga tumraping musa bangsa negara. Adhedhasar iku maupun Eyang Animbang angengeti temak amutusake netepake Gatotkaca. Gatotkaca kang dadi senopati. Anakmu Bama mak klepak lunga. Ora wurung kae mengko dadi geger ana njaba mengko ana pun Kakang mriki. Kowe kuwi ora pisan ora pindho. Tingkahmu kaya wong ora ngerti pernatak.
Wong kalah ning ora gelem ngalah, wong kepilih ning emoh ngalih. Wong wis kepilih sing Gatut Kaca. Ning rasamu kok kaya ngono. Ngerti ya? Menungsa bisa ditresnani wong kuwi merga cak-cakane sing gawe asih. Ora nek kawula sing gelem milih pengarep sing senengane mung gegeran kaya kuwi. Anakmu wis mulih wis. Ning kowe ngerti sapa sing mbokongi ana mburine Traju Trisna? Mesti wong elek Kurawa. Keparat ora tata sing keparat Kurawa.